Assalamualaikum sahabat tani. Iki aku lagi mendelok lokasi kebon kopi. Kebon kopi ngon aku iki umure 5 bulan. Iki dhuwure wis sak dedege aku iki. Wis sak dedege aku umure 5 bulan. Iki sebelah-sebelah tanduri porang. Iki porange ya subur-subur. Iki kopi moka. Wilayah Bener Purworejo. Iki aku lagi keleleng-keleleng ndelok di kenang jamur upas apa ora. Nek ora sering didelok ya kadang-kadang jamureng. Ngono iku. Lah iki ya ora ketoke. Wong bar di dolomit barang. Nek ora di dolomit ya kadang-kadang bisa akeh jamure iki. Wong ngene iki kopine iki. Wite keker-keker ndik-ndik. Umur 5 bulan. Iki kopi moka asli. Iki wite kaya ngene iki, keker-keker. Iki dhuwure ya sakmene. Iki ya paling setengah tahun engkas wis mulai kembang. Iki kopi sing sip temenan iki. Lokasine ning cedhek perhutane iki. Kopi iki dipupuk nganggo pupuk kandang. Dadine godhonge ijone nemen. Pupuk kandang ayam boiler. Nek sing durung ngerti ayam boiler ya ayam potong. Kaya ngene iki. Iki dadine wis subur niki. Iki nek jero wis ditimbun. Dadine merange campur merange dadi bosok, dadi subur. Dadine wite ijo-ijo. Iki karo nek nganggo mese NPK karo ZA campuri KCL ben lemahe gembur terus. Ora nganggo urea, nek nggo urea ora wani. Mergone kadang-kadang terlalu panas nek nganggo urea. Iki yo nek dolomit yo harus nganggo. Iki dolomit jatahe nek sak wit ngene iki dolomite jatahe setengah kilo. Anane dolomit kan karungan. Nek sak karung kan isine 10 kilo. Bisa kanggo 20 wit per karung. Dolomite kan kanggo gemburake ya nyuburake. Iki dadine wite kopi ya kok ngene iki. Dolomit sing 10 kilo kan regane gur 9.000. Dadine murah. Tapi khasiate ning wit kopi apik